tak kandhani, enek jilbab ora mung sekedar apik motive, ora mung sekedar melar bahane, ora mung sekedar pete sing penak. Tapi dhek duwe efek daun talas. Opo kuwi Mbak Ri? Cok delok sik mburine runcing ngarepe runcing. Nah, iki Mbak keunggulane tak kandhani. Kena banyu Mbak, kowe tuku ngene iki serupa tapi tak sama Mbak. Iki duwe keunggulan iki. Nah, sik yo tak baleni. Nah, iki Mbak. Kena banyu ora basah ning yo aja mbok grujo kabeh yo tetep teles. Mung nek kena banyu sethithik-sethithik ngono lho Mbak, percikan-percikan iki lho. Nah, ora langsung kebes, ning yo engko meresap. Nek nggo anu Mbak, nggo harian menyerap keringat yo menyerap. Ning prosesnya panjang ngono lho, ora langsung kebes. Ha yo iki keunggulane Mbak, makane regane ra iso murah-murah ekonomis. Lah, yo sesuai kualitas to Mbak, ngarepe Mbak runcing, weteng aman lemu to, mburine Mbak. Jan apik apa ora? Gek njibuka jebris L sing runcing, gone Alfijab sebelum kentekan.